Urip rukun. Ayo kanca, padha makarya. Urip rukun kabeh para warga. Gotong royong gawe sentosa. Kerja bakti iku tumindak mulya. Werda mudya anem taruna padha makarya sayek saeka parya. Melu bangun bangsa lan negara amrih tata tentrem kerta raja. Ayo ndi kuyo gemati gotong royong iku ndaning bebudi warisan leluhur kang kudu diuri-uri. Samubarang pakaryan abot amarga guyub rukun kerja bakti. Ayo di kersa bakti resik lingkungan amrih tumata adoh saka laranan lingkungan resik urip sehan bagus kuwarasan.